Bagong Pandhararja sapraptamu Bagong. Pangestunipun sinuwun Prabu. Sapa truk kuwi? Lho. Prabu Salya. Biasane ming nang Amarta apa nang Ngastina iki kok negara rada asing. Prabu Salyapati. Wis mati? Urung Prabu. Prabu Salyapati. Pangestunipun sinuwun Prabu Salyapati widada nering sambikala tan sampi nanging kawidadan kemareng kula ngaturaken sembah sumeng kemeng pangabekti kula konjo sinuwun. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhe nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawana kabagyaning gesang kula. Wih ladal. Bagong iki rupane kaya ngono kok tata kramane jangkep. Giri lusi. Apa kuwi? Jalma tan kena kinira. Wong ki aja sok nyawang karo blegere, kadangkala blegere bagus tata krama nol. Blegere elek kaya ngene tata krama malah jangkep. Mula wong ki ora iso dititik sarana wadak. Weh, lah ngono ya, Gong. Prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantunanipun Sun Prabu Prabu Salyapati. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget pratamu ning negara Pandharaka. Niki ana wigati apa Petruk? Apa diutus dening anak-anakku Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe lho apa diutus dening bapakmu Semar? Lah niki ngeten. Kula sawetawis tak matur sanipun Sun Prabu Salyapati sampun ngantos mangke klenta-klentu. Ya. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak menika mboten. Dipun utus Bapak Semar mboten. Ditutus para Pandhawa mboten. Mugi kawuningan sowan kula menika dipun utus dening ragiling Pandhawa inggih menika Raden Sedewa. Lho. Anakku Sedewa ngutus marang Petruk nggih. Wong kula ya ora kanyono-nyono. Wonten nawala tiba wonten ing Karang Tumaritis. Sareng kula buka nawala menika tapastanipun Ndara Sedewa. Surasanipun Petruk katimbalan sowan wonten kasatriyan ngendi mau Gong? Modar kowe. Kena Bumira Tawu. Ah, Bumira Tawu. Supados sowan dhateng kasatriyan Bumira Tawu. Sareng kula sowan kula menika dipun dhawuhi dening Ndara Sedewa, Petruk kowe tak kongkon. Gandenge aku krungu kabar yen to Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka nimbali kabeh para putra mantu. Mula kowe sowan mrana nanjihna apa to sababe putra mantu katimbalan kabeh kok aku ora katimbalan. Monggo aku ki dadi wong lula, Truk. Wit biyen tekan saiki Kanjeng Ibu nglairake aku karo Kakang Mas Nekula seda kunduran bareng karo binanjuting Kanjeng Rama Prabu Pandhu Dewayana munggah ning Kasedan Jati. Seka bayi tekan sprene iki aku ora entuk pengayomaning sapa-sapa sing tak anggep wong tuwa ki ning Kanjeng Prabu Mandaraka. Ah mula kowe sawana mrana nanjihna. Kok Prabu Mandura, kok Prabu Duryudana, kok Prabu Karna ditimbali sowan, kok Nekula karo Sedewa ora ditimbali sowan, kuwi sebabe apa? Apa pancen Sedewa kuwi ora pinutrakake dening Nalindra ing Mandaraka? Apa pancen Nalindra Mandaraka wa Prabu Salya kuwi ora nganggep anak karo Sedewa? Ngaten niku. Kula niku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa kaya ngoten niku, wah teng ati larane ra jamak-jamak. Aku kula kelingan Ndara Sedewa, Ndara Nekula niku dilairake kalih Dewi Madrim Procot ngerti Padanggawa ibune seda kunduran. Soale ora diparkiri terus. Piye to maksudmu piye to? Ana kunduran apa ya mbokne? Ora ana wong tak plathok sirahe. Seda kunduran ki nglairke terus seda kuwi seda kunduran truk ngunduri ndasmu kuwi apa piye? Ora emosi. Karena ya ora ngerti kok. Aku ki nek ora ngerti ki ya digenake senengane dindas-daske kok. Ya ora usah nesu kok. Mulih aku, ha mulya. Wong aku ya ora ngejak kowe kok. Ya wis nang kene wae. Tak kuat-kuatke nang kene. Seda kunduran, ngoten. Kula niku ngrantes ati kula. Mila
tanpa taliwara, tanpa pikir panjang. Kula terus sendika Ndara, dinten iki kula bidal. Lah kok ora ngerti ni Ndara nggih nimbali sik niki cedhis bintang samudra niki. Didhawuhi supaya ngetutke Petruk. Ayo wis piye? Lah mila dinten mangke kula nyuwun dawuh malah kepasang Yogya Katujing inu mriki nembe pepanggihan para putra mantu paduka Sinuwun Mandaraka. Sak mangke keparenga paring dawuh wonten pirembagan menapa? Petruk, wonten dawuh. Ora bakal ndak tutup-tutupi jeraku isih duwe rasa yen to aku ki wong tuaning Sedewa. Nggonku nimbali kalawan anak-anakku mantu kabeh mau sak temene besok upama aku wis kundur marang Kasedan Jati, negara ing Mandaraka iki aja dadi rebutan. Negara Mandaraka iki bakal tak paringake marang putraku, ya kuwi putraku sejati. Si Bresra lan si Rukmarata padane putra-putraku mantu. Malah iki mau rembugan kalawan atmajaku Tiyang Agung Mandura. Yen to aku isih duwe anak, ya kuwi anake adhiku Madrim ing wis tak anggap kaya anakku dhewe. Merga nalika bayi wis dadi bocah lula, ya kuwi Nekula Sedewa. Mula wektu dina iki Nekula Sedewa lagi bakal dadi rembugan entuk negara Mandaraka ingkang saprapirane apa ora. Lho, mesine angsal. Mestinipun angsal. Wong Sinuwun Prabu Mandaraka sampun nganggep bilih ingkang putra Ndara Nekula Sedewa menika putra panjenengan piyambak. Nek nganti panjenengan menika maringi warisan dhateng Sinuwun Mandura, Sinuwun Duryudana, Sinuwun Prabu Karna, kok putra panjenengan Ndara Nekula Sedewa ora mang paringi niku tegese sampeyan mban cindhe mban ciladan. Akeh para kawula sing padha ngrasani, lho, Prabu Salya kok dadi kaya ngono. Monggo Prabu Salya iki rumangsa dititipi putrane Ndara Madrim. Lah kok putrane Ndara Madrim Ndara Nekula Sedewa ora entuk warisan negara Mandaraka niku terus pripun? Lah niki dadi ombyaking para kawula sak negaring Mandaraka. Sinengga Prabu Salya menika sawijining nalendra ingkang banci ndemban siladan. Ngoten. Nek tumrap kula malah niki babar pisan. Tumrap kula lho niki babar pisan. Mbok menawa pun jumbuh kaliyan apa sing dirasake Ndara Sedewa, utusan Petruk menika sak tenane Ndara Sedewa wis krasa napa sing ajeng dirembug wonten ing pasewakan negaring Mandaraka. Mila kula minangka dados wakilipun Ndara Sedewa sak mangke kedah ngemutaken dhateng Sinuwun Prabu Mandaraka kedah emut dhateng putra Ndara Nekula Sedewa supados boten ketang sapra pintenipun nampi kamukten negaring Mandaraka. Menika saenipun kados mekaten sampun ngantos panjenengan mangke dipun cacat dening jagat dipun poyoki dening sesami namung babagan perkawis warisan negaring Mandaraka. Pancene bener ngono Petruk. Oh nggih, pancen kudu ngoten. Nek ora ngono ndak malah lho pripun to? Pun ngeten mawon. Sampeyan paring dawuh, Ndara Nekula niku entuk sepinten mengke kula sing ngurus sertifikate ya, Tru. Iki arep ngopo digonggu kok rumangsaku kok nyambut gawe kok senenge ra jamak-jamak to. Kowe ya golek turan sithik-sithik. Senengane kok golek turan ora. Nek miturut kula menika napa sing diaturke Petruk menika pancen kepara nyata. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Mandaraka menika dipun rasani dening kawula sak negari Mandaraka. Sebab tumrap kula Nalendra menika kedah adil ing samukawisipun. Nglenggahi tembung sama beda dana denda. Lha iki. Seneng aku nek wong mletik iki. Sama beda dana denda iki tegese apa? Sama beda dana lan denda. Inggih menika mboten kenging banci ndemban ciladan. Najan wong liyan kebrayan. Najan menika wong liyan kebrayan ning labuh tumraping negara kedah dipun pidana sawrat-awratipun. Kuwalik kok, ha? Kuwalik. Wong liya labuh negara dinehi apa jenenge bebungah. Hah, wong liya labuh negara dipun paringi bebungah ingkang sakmurat kene labuhanipun ewadene nadyan sanak kadang mitra kawruh kula warga piyambak nek luput tumraping negara kudu dipidana kalian menapa ing sampun dados kalepatanipun. Menika tumindak ingkang adil semanten ugi anggenipun panjenengan badhe hambagi warisan tumraping negari Mandaraka. Anak-anak mantu entuk kabeh kok. Nuwun sewu putrane Ndara Madrim mboten pikantuk menika mangke sampeyan badhe dipun raosi masjid-masjid ngumumaken. Nek Prabu Salya ora adil. Nuwun kawigatosanipun. Prabu Salya mboten adil. Prabu Salya mboten adil. Iya.
Nanging iki mau ana ingkang ora nayogyani Petruk. Sinten? Lho, sinten? Anakku mantu ing Ngastina. Sajake ora lila yen to anakku Nekula Sedewa entuk saperangan kamukten negara ing Mandaraka Petruk. Oh, ayo mesti ya, Gong. Ha mesti. Ha iki apa sing ngajak-ajaki menungso mburiku iki apa? Iki cangkeme eleke ra jamak-jamak lho, Tru. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Wis tuwa ora golek dalan padang iki. Tenan iki. Iblis iki, Tru. Lah kowe iki jane iki ngapa ta? Aku ki patih kok tok iblis-iblis ki. Kowe meneng kok sengkuni ora sampe melu-melu. Wek-wek modar kowe. Bagong gedhinge kepati-pati tenan Bagong nek arep. Asli aku. Tenan aku. Aku ki wong nanggape tak tawani kok. Tawani piye? Lakone sengkuni juweng mawon nggih aku. Oh to. Akeh sing rawani sajane dadak nganggo ndas kebo, Tru. Ah iya. Apa nggo ndasmu ae, Tru? Ndasmu. Mula aja ora wani, Bratayuda ora saben sanggon. Oh iya. Ya wis ora apa-apa ya. Ngoten. Dadi panjenengan kudu madheg menapa dados Nalendra, aja gampang dibujuki karo wong kana-kana, aja gampang dibujuki karo sapa-sapa. Panjenengan netepaken menika, ya niki sing kudu kelakon. Panjenengan netepaken menika, ya niki sing kudu kelakon. Sabda Brahmana Raja, sabda pangandikon Brahmana Pendhita Raja wis ngarani sabdaning Brahmana Ratu kaya Wikresna tumaming drancang tan karo lumebek ora kena blendra-blendir kaya banyu tumumpang godhong senthik. Sang Nalendra Mandaraka wis netepake Ndara Nekula Sedewa pikantuk saperangan negari Mandaraka. Niku kudu lumaku, aja gampang dienggokake karo wong kana-kana. Ing sejatine dasare mung ora seneng karo Ndara Nekula lan Ndara Sedewa. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkul. Menungso ora tatanan. Petruk kanthong bolong ora nyawang lan ora ngilo karo githokmu kowe iki drajating kawula, kowe drajating Panakawan. Nyerweteh gunemamu kaya betes sewu nebo pategalan. Ndrawili kaya grojogan. Aturmu marang Kanjeng Rama padha karo kowe ngilani karo dadaning Ratu Ngastina. Apa kira-kira Petruk wis wani kembali marang panguwasaning Nalendra Ngastina? Yen pancen kowe arep duwa kekarepaning Nalendra Ngastina, tak anggap kowe wani karo keprabaning Ratu Ngastina bakal gedhe walate lan bakal gedhe hukumane. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Kandha karo Nekula Sedewa ora bakal entuk aja kok separo sakpro 16. Aja kok sakpro 16, sakpro 32 sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk kamukten negara ing Mandaraka. Masalah Pak Tru? Ana. Wiwit mau ki ra rungokke apa? Genah wis gayeng kaya ngene kok ana masalah. Aku makler. Kowe anggere Madang terus makler cilakane nang kono kuwi. Ora kowe kok adu arep karo Sinuwun Ngastina. Ana muni piye? Petruk kanthong bolong nek kowe wani nduwa karepaning Ratu Ngastina padha karo kowe wani ngelani dadaning Ratu Ngastina. Kowe luput tumraping keprabon Ngastina. Bakal gedhe hukume. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Matura karo Ndaramu Nekula Sedewa, aja kok separo, sakpro 4, sakpro 8, sakpro 16, sakpro 32 ora bakal entuk negara Mandaraka. Sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk negara ing Mandaraka. Kuwi cangkeme sapa kuwi? Ratu Ngastina. Prabu Duryudana? Heeh. Oh ya wis. Tak kira nek wani ora. Akhirnya cangkemmu arep tak sekop ora. Cangkem semene kok arep disekop. Aku saplai suwe ora mbagang iki kaya idene iki muncul terus lho, Tru. Ngati-ati iki. Pokoke ora entuk dagelan ya sing nggo kurban wiyaga. Ha iya. Malang kerik Petruk kanthong bolong. Mboten kok perkara malang kerik. Ning pancen dereng kula aturaken Sinten Prabu ing Mandaraka estunipun anggih kula matur sanipun Sinten Prabu Mandaraka babagan kula nanjiaken perkawis pirembagan wonten negari Mandaraka meniki niki ming samudana. Ndara Nekula Sedewa wis prisa nek Sinten Prabu Mandaraka panci badhe paring kamukten negari Mandaraka dhateng putra-putranipun sedaya.
Ndarana Klasdewa diparingi dawuh dening Sira Prabu Mandaraka ewadene dereng dipun timbali wonten negari ing Mandaraka. Mula Petruk kinananjihaken. Dawuhing Sira Ndara Klasdewa nalika semanten cetha kula tampi Petruk Sawana. Aku nyuwun supaya aja nganti dilalekke dening Kanjeng Prabu ing Mandaraka. Ora ketamung sethithik, ora ketamung sedhepuk bathuk nyari bumi, Klasdewa njaluk kemuten negara Mandaraka jumbuh kala ngendikane duk nalika semono. Merga Prabu Mandaraka wis tau paring dawuh yen to bakal menehi kamukten negara Mandaraka marang Ndara Nakula lan Sedewa. Nek sampeyan nuwun sewu putra mantu kok duwe terus ngereh karo sing bakalan ndumarisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra mantu kok ngereh karo sing arep andun warisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra tenan niku duwe hak. Ning gandeng sampeyan iku mung putra mantu, sampeyan nek ora ngepek Ndara Banawati, ora bakal dadi putraning Sinuwun Prabu Mandaraka. Ngoten. Dadi napa sak dawuh perintahing Sinuwun Prabu Mandaraka niku panjenengan kudu mastuti dawuhipun Sinuwun Prabu Mandaraka. Merga niku wong tuwa sampeyan. Ora kok sampeyan ngereh marang Sinuwun Prabu Mandaraka menika nuwun sewu, menika kleru pranata utawa tata cara ngundi mawon boten ngaten menika. Aja ngegoke dhewe sampeyan Alindra Bungwinatara. Aja ngegoke sampeyan iku ratu mblegedhu brewu lho. Terus sapa-sapa tok salahke, sapa-sapa tok klerokke. Sapa-sapa tok anggep ora padha karo sampeyan tok klerokke. Niku ora pas.